Rumiyin. Nah niku nggih. Dibuka boke mburi mboten napa-napa saged dibuka kok lawange. Pelayanan pagi ke adik Fitriana ya Pak. Wis. Bawakan kursi roda bekas layak pakai. Kuncinya dibuka niku Pak tinggil. Nah. Set, betom mriki Pak langsung wis. Bekas layak pakai untuk adik. Nah. Di trailno Pak, nggih, mlakune ambil di trailno. Set dah, rada kepenak. Trail malih. Nah, mriki set. Pun semanten. Nah. Wis pol kok anune kok. Nggih, niki pun saged. Ajeng jenengan nggih Bu. Nggih nyacak. Cobi. Niki lho Kak botole Kak. Heeh. Ayo cahayu. Nah, Lho kok ngono kan. ngeten mawon. Pepetno ngeten tembok. Lah, tembok. Ups. Iki kuncine teng mriki. Set. Pun. Ayo. Set. Turu sirahe. Kok sirahe kok jare. Nganu mengko sirahe to Bu diparingi bantal malah. Nggih. Bantal mbok siji. Kakine di slonjorno cahayu. Ah, Mbak Jujung. Cucung kedok. Lah. Sampeyan iso. Iso kok nganu kok pas kok cahayu. Ibu Ega, gak iso Mas aku Mas. Iya. Wong nembe ya. Yuk, wis pas kok. Ayo, sikile didono. Ini lho Bu sing kecepet kemarin. Niki mboten saged dingat. Oh, dijupuk saged. Nggih, dipundhut mawon. Iso mbok pasang. Loh, alhamdulillah Ora sudah repot, terpasang. Pak niku ra Pak, sirahe kiwa tengen. Asline kan wis ana janggele kok. Lah nek jenengan pengen tambahi lha iku dudukane iku tak pindah-pindah ning dhuwur engko dibur dhewe. Kiwa tengen nggih, kanggo sangga. Ngoten nggih. Terima kasih. Orang baik, titipan amanahnya kursi roda untuk Mbak Ana.